dumugi surat Al-Baqarah ayat 100 ayat 100 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina 'adzabun alim. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا يا أيها الذين hei eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina la taqulu aja padha ngucap sira kabeh ra'ina ing lafaz ra'ina wa qulu lan padha ngucap sira kabeh ungdurna ing lafaz ungdurna wasma'u lan padha ngrungokno sira kabeh walil kafirina lan iku tetep keduwe wong-wong kang padha kafir adzabun alima adzabun tawi siksa alimun kang larani. Nah, niki ayat sababun nuzuli nggih. Kejadian ingkang barengi turunipun ayat niki niku nalikane enten tiyang kalih wong Yahudi. Enten tiyang kalih wong Yahudi jenenge niku Malik bin Saif setunggalipun Rifa'ah bin Zaid. Nah, niki angger ketemu kalih Kanjeng Nabi terus Kanjeng Nabi ngendika dawuh nggih. Berkaitan kalih perintah-perintah sing abot. Abot niku contone misale kados perang niku abot nggih. Nah, ngoten niku jawabe ra'ina. Ra'ina niku maknane nek teng basa Arab nggih. Niku saged saking riayah niku njaga. Nek maknane saking basa Arab niku apik. Njaga utawa perhatian. Jadi nek ra'ina saking basa Arab niku maknane jenengan mbok perhatike kondisine kita. Kadang kan enten tiang dikei perintah sing abot tapi merasa berat terus njaluk coba engkau perhatikan keadaan saya ini lemah masa diberi beban yang begitu berat niku nek cara basa Arab. Jadi sebenarnya kalau pakai bahasa Arab niku tidak masalah tapi karepe wong Yahudi niku ra'ina niku tidak dalam maksud bahasa Arab. Tapi maksudnya ra'ina niku adalah dalam bahasa Ibrani. Ya, bahasane wong Yahudi niku bahasa Ibrani. Ya. Bahasa Ibrani ya. Niku
maknane al-humku wal jahlu. Nah, wa qillatul aqli. Maknane ku bodoh. Nggih, lemah akal. Sehingga maknane ra'ina nek teng basa Ibrani niku wa bodoni kita. Nah, niku. Jadi gawe napa hilah. Hilahe wong Yahudi. Nek dingendikani Kanjeng Nabi koyok ngrungokke tenanan. Nggih, koyok ngrungokke temenanan. Sehingga wong-wong mukmin niku sing do krungu ucapane wong Yahudi sing munafik niku do takjub karo jawabane wong Yahudi. Wah, apik men iki dingendikani Kanjeng Nabi terus jawabane ra'ina. Lah niku ketahuan nggih, ketahuan setelah wonten setunggalipun sahabat. Niku asmanipun Sa'ad bin Mu'ad nggih. Niku ketika wong Yahudi kan biasa nek teng ngarepane Kanjeng Nabi niku alus apik, tapi nek teng buri niku terus do ngrundel. Wah ngrundel prestasine mau. Wah aku mau bar ngakali Muhammad. Wis bar ningati untuk wahyu-wahyu koyo ngene aku jawabe ra'ina. Padahal ra'ina sing tak masuki basa Ibrani. Aku Muhammad iki ancen bodho tenan iso dibodhoni kaya ngono. Lah Sa'ad bin Mu'ad niki terus krungu nggih. Krungu. Wah langsung nggih Sa'ad bin Mu'ad langsung. Nah, pisan meneh aku krungu sampean ngucap kaya ngene ning ngarepane Kanjeng Nabi. Tua antem gulumu. Tak ketok gulumu. Niku Sa'ad bin Mu'ad. Langsung Sa'ad bin Mu'ad cerios teng Kanjeng Nabi. Lajeng turunlah ayat niki. Mergo napa wong-wong sing do iman nggih. Niku mergo weruh ngrungokke jawabane wong Yahudi sing apik kaya ngono. Niku ngerti-ngerti Kanjeng Nabi terus melu-melu do ra'ina. Padahal tidak tahu maksud asline dari wong Yahudi niku ngece. Ngendikane Kanjeng Nabi, ngenyek ngendikane Kanjeng Nabi. Maka turunlah teng mriki. He wong-wong sing do iman, aja ngucap ra'ina. Wa qulu tapi ni padha ngucap sira kabeh ing lafaz umdzurna mugi mirsani panjenengan na ing kita ai ungdur ilaina nggih ungdur ilaina mirsani panjenengan ilaina maring keadaan kita. Nah niki luweh apik karena tidak ada bekas ngenyek Kanjeng Nabi. Nek niru ra'inane wong Yahudi niku berarti nglanggengake kebiasaane wong Yahudi yang biasa menghina wahyune pangeran, menghina Kanjeng Nabi, tapi diselempitke. Nggih, ketoke ora menghina padahal menghina jero banget. Nah, makanya terus wong-wong mukmin dadi kandhani, aja ngucap ra'ina, tapi ngucap zurna. Wasma'u lan padha ngrungokno sira kabeh. Nah, padha ngrungokno sira kabeh. Ngrungu niku maksude ngeten nggih. Nggih kados misale ngaos ngeten iki nggih. Krungu kan mendengarkan, tidak hanya sekedar mendengarkan, tapi juga kemudian masuk ke dalam hati. Makanya nek teng tafsir Jalalain nggih niku dingendikake sima'un qabulun nggih. Jadi pendengaran yang kita itu bisa menerima. Nah, walil kafirin lan iku tetep keduwe wong-wong kang padha kafir adzabun alimun, azab sing pedih. Lah keadaane wong Yahudi nggih sing seneng plesetake ucapane niku wau. Niku dikategorikan sebagai wong sing kafir. Lah wong sing kafir niku bakal entuk adzabun alimun, azab sing nglarani. Ya lara banget niku iso. Nek mboten percaya ya jajal loro banget. Jadi wong-wong Yahudi sing ngaku do iman terus nek dingendikani Kanjeng Nabi kaya ya niku dikategorikan sebagai wong sing kafir. Makanya ide niku kadang kudu hati-hati nggih, karena kita itu kan sering kumpul kali wong sing apik, kumpul kali tiyang saleh utawa dingendikani karo bapake dhewe utawa wong tuane dhewe. Terus rada nyelimurke jawaban niku juga bahaya karena serupa dengan kelakuane wong Yahudi sing ketoke iya padahal ora.
Nek teng ngarepane kiai, oh nggih, siap. Oh padahal yang mburi belum beli. Nah niku bahaya, nggih. Bahaya. Niku serupa dengan aktivitas wong Yahudi. Ma yawaddu ora demen sapa alladzina kafaru, sapa alladzina wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina min ahlil kitab, saking wong ahli kitab. Ahli kitab niku berarti Nasrani kali Yahudi, ahli kitab Taurat lan Injil. Walal musyrikin lan ora ing wong-wong kang padha musyrik. Ora demen ayyunazzala apa arep ing yen to den turunake alaikum ing ngatasé sira kabeh apa min khairin saking kepecikan mir rabbikum saking pangerane sira kabeh. Wong-wong Yahudi, wong-wong Nasrani, wong-wong musyrik niku gak seneng nek misale Kanjeng Nabi niku entuk keapian sithik mawon niku gak seneng. Ma yawaddul ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Lah teng mriki dijelasake. Nek wong kafir niku enten dua golongan. Nggih sing dikategorikan kafir teng jero Al-Qur'an niku enten dua golongan. Yang pertama adalah kafir golongan ahli kitab, yang kedua adalah kafir golongan wong musyrik. Dan dua-duanya ini meyakini bahwa Allah itu adalah pencipta alam semesta. Bedone nek ahli kitab niku wis tau munangi nabi. Nabi Isa, Nabi Musa dan duweni kitab Injil kali kitab Taurat, tapi tidak mau mengakui kenabian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku wong ahli kitab. Karena tidak mau mengakui kenabian Nabi Muhammad, maka kemudian dihukumi kafir. Iku sing ahli kitab. Nek wong musyrik gitu, nek wong musyrik niku percaya nek Allah niku pangeran. Makanya nek ditakoki wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard. Misale takok teng wong musyrik niku, sapa sing nyiptake bumi karo langit? Niku jawab la yaqulunallah, mesti jawab niku Allah. Oh niku wong musyrik. Tapi menganggapnya manusia itu terlalu kotor kalau langsung berhubungan dengan Allah, maka butuh maklar ini. Wah, akhirnya gaya maklarin apa? Berhala sehingga nyembah do nyembah berhala. Anggapan ini. Terus ada keyakinan wong musyrik niku yang keliru. Salah satunya adalah ketika menganggap al-malaikatu inatha, malaikat-malaikate Allah itu adalah anak-anak wadone pangeran. Terus wong musyrik niku, banyak sekali amaliyahnya. Niku yang bertentangan dengan syariat agama. Misal niki, nek dhewe menyembelih kewan kan harus dengan menyembelih niki jalan hidupnya, nggih, kerongkongan dan tenggorokan. Tapi nek wong musyrik mboten, nggih. Padahal gobuk ngono anggere mati langsung sikat ngono ya. Nah. Jadi wong musyrik niku meskipun yakin bahwa Allah itu adalah pangeran, nggih. Tetapi akidah yang lain itu kotor. Salah satunya niku nggih butuh maklar sing rupane wit gede misalnya nek teng Indonesia nggih. Terus utawa arwah-arwah utawa nek teng Mekah niku dengan menggunakan media yang berupa berhala, reca-reca. Maka kemudian mereka dihukumi sebagai kafir. Jadi kafir niku enten ahlil kitab, enten wong musyrik. Dan dua-duanya niku sama-sama iri karo Kanjeng Nabi. Nggih. Ade gak seneng karo nikmate wong liya niku kan mergo iri. Wah, ana tanggane misale bar ngedunke mobil anyar. Nek gak seneng berarti nah iki meri sampean iki iri. Wong musyrik gitu. Nggih. Wong kafir itu gitu, wong ahli kitab. Angger Kanjeng Nabi niku bar entuk wahyu. Utawa menang perang. Wah, rasane teng mriki niku ndongkol banget.
Lah rasa irine wong-wong ahli kitab karo wong musyrik niku beda. Nek ahli kitab niku irine, napa sing dadi nabi kuwi kok Muhammad sing udu anak turune nabi-nabi sadurunge. Mergane ngertine nggih ngertose anak turune nabi menurut wong Yahudi niku ya wong Bani Israil, mulai dari zaman Nabi Ishak sampai kemudian Nabi Isa niku semuanya adalah orang-orang Bani Israil. Wah kudu niki sing dadi nabi yo membudayakan budaya masa lalu ya, biasanya Bani Israil kudune ya Bani Israil. Wah malah tiba ning Muhammad sing bangsa Arab. Makanya meri kemudian kudu niki sing dadi nabi iki wong Bani Israil. Lah wong musyrik itu beda lagi. Nggih. Dadi wong musyrikin Mekah niku menganggap terutama sing penggede-penggede ini nggih, penggede-penggede ini utawa sing luwih tuwa daripada Kanjeng Nabi. Walah sing dadi nabi kok Muhammad cawingi sore jane yo nyong ya sing luwih berhak kedudukane pangkate luwih dhuwur, umur luwih tuwa malah cawingi sore dadi nabi. Makane meri nggih. Emane ini kadang nggih, misale ana wong tuwa ngoten. Walah sing imami masjid kok cah enom wingi sore nyong ora gelem melu ngimami. Lah niku hati-hati niku. Jadi ada rasa gengsi untuk ikut Kanjeng Nabi. Nggih. Sing pertama gengsi mergo beda sukune, nggih, beda banine. Yang kedua niku gengsi karena kedudukannya merasa dia itu lebih tinggi daripada Kanjeng Nabi. Nggih. Mane jadi gengsi dalam perkara agama niku bahaya, nggih. Perkara agama niku bahaya. Itu harus dihilangkan, nggih. Misal niki. Wah, gengsi ya napa ning masjid sing imami saka Bani kae wah niku nggih. Walah gengsi ya arep sedekah sing dadi panitia wae wong kae kok. Lah kita itu terlalu ngurusi nggih wong-wonge sing dadi teng arep. Tapi tidak memandang bahwa misalnya salat berjamaah itu perintahe Allah, perintahe Kanjeng Nabi. Jadi sing dianggap yang kita pandang niku sing pengarepe, ora pangerane. Padahal sedekah niku perintahe sinten? Allah. Salat jamaah perintahe Allah. Tapi perintahe Allah nggih, mergo keterbatasan pandangan kita kalah karo menungso sing awake gak seneng. Lah pertanyaannya kedudukannya Allah karo kedudukannya wong sing tidak kita seneng niku dhuwur sapa? Kedudukannya Allah. Seharusnya asli nih, siapapun sing imami, siapapun sing dadi panitia sedekah, panitia zakat, panitia pembangunan masjid, niku tidak menghalangi kita untuk tetap berbuat baik. Wah, tapi kan mboten ya. Arep salat jamaah ndelok sing imami ya. Arep wudu ning masjid wah ndelok sing dadi panitia. Wah niku bahaya dan niku tidak dicontoni kalian para sahabat. Sahabat Abu Bakar niku ketika Kanjeng Nabi Muhammad sedo niku langsung ngendika ngeten. Saiki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wis sedo. Ngerti ya sira kabeh nek sing merintahke untuk menyembah Allah itu adalah Allah. Bukan Kanjeng Nabi. Sehingga ketika Kanjeng Nabi Muhammad wis itu perintah Allah itu tetap langgung karena Allah tidak pernah mati. Ini untuk menegaskan jangan karena hanya person, jangan hanya karena seseorang terus terus tidak melakukan kebaikan. Mergo kebaikan sing ana ning agama niku perintahe Allah. Jadi jangan pandang bulu siapa yang ada di depan. Mergo ini kelakuane wong Yahudi, kelakuane wong musyrik itu ngoten niku ya. Ndelok-ndelok sewah sing dadi nabi udu saka banine nyong, sing dadi nabi luwih rendah derajate pangkate donya daripada nyong akhirnya tidak mau ikut. Itu juga
bahaya. Nggih. Nah niku. Lajeng wallahu lan utawi Allah iku yakhtassu nggih ngususake sapa Allah bi rahmatihi kelawan rahmati Allah may yasha'u man ing wong yasha'u kang ngersakake sapa Allah ing man. Ya, jadi Allah niku memberikan rahmatnya itu kepada siapapun yang Dia kehendaki. Nggih. Dan iku patokane ora iso, patokane menungso niku gak iso. Nggih. Misale patokane menungso niku kan ngeten nggih. Wah iki wong gelem mondok. Wah iki sesuk mesti dadi bakal kiai gedhe. Wah. Terus akhirnya nyawang bocah li, wah kae bocah dolanane bar HP-nan tok ning omah ning pendak dino. Ning gerdu ya HP-nan wae. Wah iki sesuk mesti gedene mbejujak. Niku pandangane menungso ngoten. Nggih. Utawa wah iki wong gaweane apik pendak dina salat jamaah ning masjid. Wah kancane pendak dina nenggak minuman keras ning pinggir gerdu. Wah iki mesti husnul khotimah siji suul khotimah. Ini kan pandangane menungso. Tapi teng mriki ditegaskan bahwa pangeran itu yang hanya berhak memberikan mana yang mau diberi hidayah, mana yang tidak. Sehingga kadang kalkulasi ini menungso niku luput. Nggih. Sing ngertine wong biyen elek, di justice ya. Di napa jenenge diklaim karo menungso, wah iki mesti suul khotimah. Ternyata sadurunge mati tobat. Ya. Sing maune apik, sregep ning masjid nggih, sadurunge mati terus malah melenceng. Ya mergo niku kecewa karo imame misalnya. Wah, senyum ra cocok karo imam, akhire bedal, ora tahu melu jamaah. Oh, niku makane dene niku tidak bisa nggih. Matok wong iki elek, sok bakal mlebu neraka, ora bakal dadi wong apik, ora iso. Nggih. Dan wong sing matok ngoten niku mengklaim nggih bahwa orang ini mesti neraka. Niku dikecam tenan karo pangeran. Nggih, niku nek teng juz 24. Ahum yaqsimuna rahmatar rabbi. Takoki karo pangeran, apa sampeyan iki sing apa wong kuwi mau sing bagi rahmate pangeran. Emangnya aku wis tau ngeki SK. Nggih. Nyo tak kei SK, iki rahmatku kek sapa-sapa. Tidak pernah. Nahnu qasamna bainahum. Sing bagi rahmate pangeran ki pangeran. Maka niki jangan pernah menjustifikasi orang. Nggih, boleh jadi sakniki dadi bajingan tapi sesuk dadi kiai. Bisa jadi nih. Ya naudzubillah min dzalik niki. Nggih. Sing saiki ceramah-ceramah ngeten niki, nggih, iso wae dadi bajingan. Dan itu banyak terjadi. Nggih. Menapa wolak-walik kondisi ini menungso niku. Maka jangan pernah menjustifikasi orang. Karena masa depan dia gak ngerti. Mergo rahmate pangeran dikeke sapa. Ayat niku gak ngerti. Ngaten nggih. Makanya ini wallahu yakhtassu fi rahmatihi may yasha. Wallahu lan utawi Allah iku dzul fadli. Zat kang duweni luwihan al-azimi kang agung. Ya. Nikmat niku disebut fadl. Fadl niku luwihan, turahan lah bahasa dhewe nggih, turahan. Mergone ngeten logikane nggih. Sing duwe donya sak isine niki sinten? Pangeran Allah, nggih ta? Nah, pertanyaannya Allah butuh tidak terhadap dunia dan isinya ini? Enggak butuh. Sehingga napa bagi Allah dunia dan seisinya, langit dan yang lain itu sekedar fadl, luwihan bagi Allah. Mergone Allah gak butuh. Lah, luwihan-luwihan turah-turahane pangeran niku terus akhirnya dikeke teng makhluke niku. Makane wallahu dzul fadlil azim. Allah itu gak butuh dunya sai sini, dan Allah sing berhak bagi endi sing entuk fadhole pangeran, endi sing entuk fadhole pangeran sing luwih sithik. Nah, niku berkaitan kali kondisi nih wong kafir sing gak seneng karo
Kanjeng Nabi, mergone iri. Kenapa yang jadi nabi itu tidak dari golongan kami? Kenapa yang jadi nabi itu tidak dari golongan saya? Mergo iri terus ragilm do melu Kanjeng Nabi. Nah, niki lajeng ayat sing selanjutnya nih. Niki ayat berkaitan kalih nasakh mansukh. Nasakh mansukh niku maknane menghapus utawa mindah, ya. Ini kalau maknane rin kalau jelaske lebih rinci. Manangsakh orang ngapus sapa kita min ayatin saking ayat au nungsiha utawa nglalekake sira utawa nglalekake kita ha ing ayat nakti bakal nekaake kita bi khairin kelawan luwih bagus minha saking ayat au mithliha utawa sepadane ayat. Jadi ayat-ayat Al-Qur'an utawa hukum-hukume pangeran niku ada yang kemudian dihapus, ada yang kemudian dipindah. Nah, contoh niki. Misale riyen nggih. Riyen niku enten ayat sing berkaitan kalih niki mon sing gampang. Riyen niku ayat dhewe. Mboten ayat dhewe. Kanjeng Nabi masa-masa awal Islam dan para sahabat niku ketika sholat madhepe teng pundi? Teng Baitul Maqdis, teng Masjidil Aqsa. Niku hukum sholat awal itu madhepnya ke Baitul Maqdis. Nah, kemudian karo pangeran dipindah, dari pertama menghadap Baitul Maqdis, kemudian puter balik ke Ka'bah di Masjidil Haram. Berarti ada hukum pertama sholat menghadap Baitul Maqdis, kemudian ada hukum kedua menghadap ke Baitullah. Nah, yang kedua ini menghapus hukum yang pertama, sehingga hukum yang pertama niku sudah tidak berlaku lagi. Niku salah satu maknane nasakh. Jadi menghapus hukum sebelumnya yang sudah ditetapkan oleh Allah. Niku jenenge nasakh. Nah, wong-wong Yahudi, wong-wong kafir, nggih. Niku terus ngenyeki Kanjeng Nabi. Ngenyeki wong Islam. Wah, kok Muhammad iki jan saiki merintahke kaya ngene. Sesuk malah dilarang, iki gak konsisten Muhammad. Lah. Yang lainnya nggih. Terus enten sing ngenyek ngeten mulih. Wah, Muhammad iki jan wahyu tumiba ning wektu bengi tapi awan dilalekake. Niku sindiran nggih. Wingi merintah ngono, saiki terus wis gak diperintah utawa diganti perintah, iki gak konsisten. Nah, makanya terus turunlah ayat ini, manangsakh min ayatin aw nunsiha. Kami atau Allah itu tidak menurunkan, tidak menasakh sebuah ayat utawa nglalekake ayat. Tetapi ini napa? Kami mengganti dengan yang lebih baik atau yang sepadan dengan ayat itu. Nah, gitu. Nah, dan ini kuatah, nggih. Ayat yang berkaitan bahas nasakh mansukh ini ada. Contohnya misalnya enten ayat lindune wa idza baddalna ayatan makana ayah wallahu a'lamu bima yunazzilu qalu innama anta muftar. Terus nih kul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Ini ayat lindune. Ngendikana sira ya Muhammad, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Aku ki ora ganti ayat utawa mengganti hukum karena keinginan nafsu, tapi mergo perintahe Allah. Lah, terus apakah nasakh mansukh niki? Nggih. Ini bisa dikategorikan inkonsistensi napa? Wah, iku ora istiqomah Muhammad iki. Utawa pripun? Nah, niki yang jadi
persoalan karena ini yang dituduhkan oleh orang-orang musyrik, wong-wong kafir. Nuduh Kanjeng Nabi ini gak konsisten, masa ajaran agama gak konsisten. Nah, ini jawab ulama. Wong-wong kafir itu memberikan protes yang semacam itu, terutama wong Yahudi, wong Nasrani, itu karena khawatir. Mereka itu sadar. Riyen zamane Nabi Musa itu ada hukum yang diberlakukan, gitu. Terus turunlah, dikirimlah Nabi Isa dengan kitab Injil yang juga membawa hukum baru yang berbeda dengan Taurat. Dan hukum baru itu statusnya, nek nggen konsep niku nasakh mansukh, itu kan menghapus hukum yang sebelumnya. Maka anggapane ngeten, wah iki nek perkara ngene sampai awake ditampa bahaya iki berarti. Mergone apa? Awake dhewe wong Bani Israil mesti kalah karo wong Nasrani. Mergo tekone luwih dhisik awake dhewe. Wong Nasrani kalah karo wong Islam. Mergo tekone sing paling keri kuwi Islam. Karena apa? Hukum yang paling terakhirlah yang menghapus hukum yang sebelumnya. Mergone apa? Hukum-hukum sing biyen wis ketinggalan zaman. Ya, kan kathah. Gitu. Enten aturan sing biyen pas, tapi sakniki wis gak pas. Nggih kula nek ngibaratke kaya HP. Nggih, kaya HP. HP niku biyen Nokia 6600 niku wis paling top-tope HP. Niku HP. Tapi untuk masa itu. Tapi nek sakniki nggawa Nokia 66, kira-kira pripun? Sama, nggih. Nabi Musa dengan Tauratnya itu adalah yang paling baik untuk masanya. Nabi Isa dengan Injil itu adalah yang paling baik untuk masanya. Tetapi untuk umat akhir zaman yang paling tepat itu harus memakai Al-Quran. Sehingga ketika Al-Quran wis turun, maka wis ora layak untuk menggunakan Injil, tidak layak untuk menggunakan Taurat. Nah, makanya do nentang ini konsep nasakh mansukh. Makanya do ngarani wah Muhammad ki gak konsisten. Supaya nopo pemahaman ini tidak diterima oleh orang umum. Nah, itu ya. Jadi kan saat ini misalnya HP ini kan sudah api-api kan gitu. Sudah Android. Misalnya nasi nggo 66 ribuan kira-kira. Ya kondisi kita dengan orang Yahudi, orang Nasrani sebenarnya begitu. Ayo wis upgrade-an nggih. Wong Yahudi Nasrani wis ketinggalan zaman. Nah, nasakh kalian mansukh nggih. Niku macam-macam bentuke. Sing pertama niki nasakh teng jero Al-Qur'an nggih. Niki tak jelasi rada rinci mergone kersane kertas. Karena niki vital niki. Teng pemahaman napa nek teng ilmu tafsir. Nasakh mansukh niku ada 3 jenis. Yang pertama niku yang dinasakh adalah lafaz dan hukumnya. Jadi mbiyen pernah ono turun teng Kanjeng Nabi ayat Al-Qur'an berkaitan karo hukum sesuatu. Nah, tapi kemudian itu dihapus. Teng jero Al-Qur'an ya wis ra ana, hukume juga tidak diberlakukan lagi. Nggih. Niku contone misale nggih. Ka'asri radha'atin ma'lumatin yahrimanna nggih. Dadi 10 persusuan, saudara persusuan yang diharamkan. Nah niku sakniki wis ayat tidak mengenal itu. Dan ayat teng jero Al-Qur'an juga pun mboten enten. Nggih. Terus enten yang kedua, jenis yang kedua itu adalah naskhul lafzi dunal hukmi. Jadi yang dinasakh niku hanya lafadznya, tapi hukumnya masih berlaku.
Lafate wis ra ono teng jero Al-Qur'an, tapi hukume tasih berlaku dalam hukum Islam. Napa niku? Niku berkaitan kalian ayat rojam. Nggih. Jadi riyen niku pernah Kanjeng Nabi entuk ayat niku ngendikane asy-syaikhu wasy-syaikhatu idza zayyana farjumuhumal battah nakalam minallah wallahu azizun hakim. Misalnya ana wong tua lanang utawa wong tua wadon, maknane wong tua niku orang yang sudah menikah, laki-laki maupun perempuan, keduanya berzina, maka keduanya ini harus dirajam sebagai balasan dari Allah. Ini ayatnya saat ini teng Quran wis ora ono. Tetapi hukumnya masih berlaku di dalam hukum Islam. Jadi nek ana wong zina muhson maka harus dirajam sebagai penebus dosanya. Hukumannya. Lah, kok sakit sampai mboten enten? Mergo Kanjeng Nabi kemudian memerintahkan itu untuk tidak lagi dituliskan di Quran atau tidak lagi dimasukkan dalam ayat-ayat Al-Qur'an. Ini Sayyidina Umar. Nggih, niku ketika pembukuan Quran niku terus ngendika niki. Aku ki wedi. Misal ayat rojam itu tidak lagi dipakai hukumnya oleh orang-orang Islam, mergone terus do ngucap. Wah, mergone ayat rojam gak ono ning Al-Qur'an kok. Berarti ora wajib rojam. Berarti tidak harus rojam. Mergone ning Al-Qur'an gak ono. Padahal ngendikane Sayyidina Umar, ayat rojam pernah turun kepada Kanjeng Nabi, terus kami menyaksikan bahwa rojam ini benar-benar dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Mergone napa? Enten hukumnya tapi tidak ada lafadznya di Al-Qur'an. Tapi memang dinasakh nih. Nah, terus yang ketiga niku enten sing dinasakh hukumnya. Tetapi lafate niku tasih enten. Nah, niki kathah. Jadi hukumnya sudah dinasakh tapi lafate tasih enten teng jero Al-Qur'an. Contoh setunggaling ayat nggih. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairanil wasiyah lil walidain. Nah, diwajibkan bagi kalian ketika sudah merasakan kehadiran mati untuk meninggalkan wasiat yang baik kepada kedua orang tuanya. Niki dinasakh. Kalih napa? Kalih setunggalipun hadis. La wasiyata liwarithin, ora ana wasiat kanggo wong sing marithi. Nah, makane ngeten nggih logikane. Logikane begini. Jadi orang yang mati itu kan meninggalkan harta warisan. Ketika meninggalkan harta warisan, maka ahli warisnya mendapatkan harta waris itu dengan porsi masing-masing. Ini ku teng juz 4 dijelaskan rinci sekali niku. Nah, maka ketika sudah mendapatkan warisan sudah tidak boleh lagi ditinggali wasiat karena mengko entuke dadi double. Ada nggih? Jadi orang untuk wong untuk warisan terus untuk wasiat. Tapi dulu di awal, nggih, Kanjeng Nabi pernah mewajibkan itu. Nggih, dadi wong sing arep mati kon ninggali wasiat ning bapak ibune. Nah, tapi terus dinasakh karo ngendikane Kanjeng Nabi kemudian dengan ayat Al-Qur'an. Walladzina yutawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an. Niku salah satu contoh teng warisan. Enten mulai contohnya misalnya, nggih. Di awal-awal Islam, wong-wong Islam niku banyak yang meminum khamr. Biasa dadi nggih. Misale nek zuhur salat, ampun nek bar asar kae nenggak. Ayo ini kumpul ya, ini biasa riyen. Nggih. Dan ayat-ayat yang pertama turun berkaitan karo khamr. Niku menjelaskan hanya begini.
Kul ngendika sira ya Muhammad, fihima ismun kafirun. Nggih. Khamr judi kuwi dosa gedhe. Wa manafi'u linnas. Nggih. Tapi juga ana manfaate kanggo menungso lho niki. Mergane napa iso marake nglaleke masalah. Tapi dijelaskan mulai wa ismuhuma akbaru min nafihima. Tapi dosane iku luwih gede daripada manfaate. Jadi madharatnya itu lebih besar daripada maslahatnya. Hanya dijelaskan dan belum diharamkan. Nah, terus mulai ono masalah, nggih. Ono masalah. Ada satu orang sahabat, nggih, bar nenggak dan terus mabuk kan, nggih. Mabuk. Terus waktu tiba sholat. Wah, waktu tiba sholat akhirnya pas ngeliyeng-ngeliyeng ini, ayo sholat ayo. Sholat akhirnya. Sholat dalam keadaan ngeflay. Dan ketika dalam keadaan ngeflay itu bacaan sholatnya jadi gak genah. Ora karuan genahe, keliru. Nah, ini ana sholat bacaane keliru, hati-hati kayak ngeflay kayak. Nah, baru itu setelah itu dilaporkan ke Kanjeng Nabi, turunlah ayat, ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus sholata wa antum sukara. Ojo do salat ketika dalam keadaan mabuk. Wah, akhirnya saiki kesempatan untuk ngeflay berkurang ya. Karena kalau siang sudah tidak mungkin. Habis kerja, habis asar wis ra mungkin mergo bar kuwi maghrib. Bar maghrib juga tidak mungkin. Dan hanya mungkin itu kalau habis isya. Habis isya tekan subuh niwan dawa banget. Lah, setelah berlangsung sekian lama, terus gak dijelaskan keharamannya secara pertelo, secara rinci di Al-Qur'an. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan. Khamr, ya, judi, terus ngundi utawa taruhan niku rijsun najis, salah satu dari perbuatan setan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Maka jauh itu supaya kalian beruntung. Nah, niku juga mencontohkan ayat yang menghapus status hukum ayat-ayat sebelumnya. Tapi semua ayat niku tasih enten teng jero Al-Qur'an. Ya, jadi ayat yang jelaskan nek khamr niku ana manfaat, niku ana teng jero Al-Qur'an. Ayat yang menjelaskan wong ngombe aja nek pas nyedaki salat niku enten teng jero Al-Qur'an. Jadi hukumnya sudah tidak berlaku, tapi lafadznya masih ada dalam Al-Qur'an. Nah niku nggih dadi ayat nasakh mansukh niku ngoten niku. Enten sing wis ora ana hukume, ora ana lafate, ana sing ana lafate tok, ana sing ana hukume tok. Nah, sing jadi perdebatannya kadang ayat nasakh yang menghapus status hukumnya, hukum ayat sebelumnya itu apakah berlaku selamanya atau dalam kondisi tertentu ayat sebelumnya bisa diterapkan. Contoh nih misalnya nggih. Enten wong sing biasanya minum minuman keras dan dia tidak bisa lepas dari minuman keras. Apakah langsung ada jiko status hukum yang terakhir? Wah, minuman keras itu haram. Wah, sampai nek tetep ngombe setan. Mergo amale setan. Kudune orang nenggak ya, jare wis tobat langsung ngilangi kudune setan sampean ora iso. Atau kita menggunakan tahap-tahapan. Nggih. Oh, nek arep nenggak ya sebetulnya ngojo pas salat lah, dikurangi. Nek arep nenggak ya pas bengi kae, nek barisa. Nah, jadi sing biasanya sak gendul dikurangi tadi.
waktu ini hanya terbatas. Boleh enggak itu? Nah itu yang jadi ikhtilaf. Apakah nasakh niku mutlak sudah tidak bisa diganggu gugat, utawa nasakh itu maknanya adalah memindahkan hukum sesuai dengan kondisinya. Nah niku kula ngendikake nek nasakh niku maknane satu menghapus, yang satunya niku adalah intikal, mindah hukum sesuai dengan kondisinya. Dan niku ulama debat di sini nggih. Ada yang mengklaim wis jenenge hukum kaya ngene wis kudune kaya ngene. Sing siji mboten. Ya enggak, sesuai dengan kondisinya. Kondisinya dulu seperti itu, lah saiki sing cocok kaya ngopo. Kondisi menungso sing seperti apa, ini hukumnya seperti ini. Nah, engko nek wis mundhak derajate, wis mundhak tobaté gek diunggari meneh sampai kemudian menuju hukum yang paling akhir. Nah, niku yang jadi perdebatan teng mriku niku. Nah jenengan ajeng melu kloter sing pundi? Kloter sing kondisional utawa kloter sing saklek. Wis jenenge haram yo haram. Lah niku terserah jenengan. Niku masing-masing enten pendapate dan ada dasar hukumnya. Nah, na'ti bi khairim minha, ya. Na'ti bi khairim minha, bakal nekaake kita bi khairim minha kelawan perkara kang luwih apik minha saking ayat sing dinasakh niku. Nah, dan ayat nasakh mansukh utawa hukum yang terkini niku punya sifat dua. Yang pertama niku khairim minha, lebih baik daripada hukum yang sebelumnya. Yang kedua niku misliha au misliha utawa sepadane ayat sing dinasakh. Jadi cara pangeran ki ngeki pilihan ning manungsa. Pilihane sing pertama niku mesti luwih apik. Yang kedua niku padha karo sing wingi status kebaikannya. Contoh niki misalnya sing luwih apik. Nggih. Jadi luwih apik niku ada dua tolok ukur. Yang pertama niku lebih ringan untuk dijalankan. Nggih. Yang kedua niku pancen luwih gedhe ganjarane. Contoh niki misalnya sing lebih ringan. Jadi sing awal-awal perang niki, ketika perang Badar niku wong-wong muslim niku diharuskan berangkat berperang minimal nggih. Kalau perbandingannya itu 1:10 niku tetep kudu kon mangkat. Nggih, maksimal 1:10 niku di bawah itu harus berangkat. Misal niki wong muslim ana wong 100. Terus musuhe niku ana wong pinten? 1000. Niki saya kon mangkat. Nek gak mangkat dosa. Oh. Keras rae. Oh. Jadi yang pertama niku 1:10. Niku yang pertama ketika perang Badar. Maka kenapa ketika perang Badar wong 300 musuhe wong 1000 tetep berangkat. Padahal nek cara logika, cara jenengan dadi komandan pripun Jal? Gua pikir-pikir ya. Wah iki sing komandane Badar gak ono. Mesti pikir-pikir, wah 1:3 ya setor nyawa tok piye. Nah. Tapi waktu niku ayate pangeran. Iyyakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atain. Iki janjine pangeran. Iyyakum minkum 20 sabirun. Sampeyan wong 20 kabeh sabar kabeh, tetek kabeh. Yaghlibu mi'atain. Wong 20 kuwi iso ngalahke wong 200. Maka 1:10. Lah perang Badar itu hanya 1:3. Dan wonge do sabar kabeh, tetek atine kabeh. Makanya ketika maju perang Badar dikai kemenangan. Ini cara berlaku sakniki pripun sakniki? Wah. Pikir pindho sakniki niku. Lah, pangeran ngertos karena orang ahli Badar itu memang sahabat-sahabat ahli Badar niku punya kadar keimanan yang luar biasa. Nggih. Jadi mantepe karo ngendikane Kanjeng Nabi niku luar biasa. Ketika menungso muslim, ketika muslim itu sudah banyak, nggih.
niku keimanane ora kaya wong Badar. Nah, maka kemudian Allah menurunkan melih ayat yang menasakh status ayat sebelumnya. Dan niku rada ana sindiran niku karo pangeran dingendikane ngeten. Al-an khaffafallahu ankum. Saiki Allah gawe enteng ning sira kabeh. Wa alima anna fikum dhafa. Krana Allah niku ngerti, nek sampean kabeh nek iki duwe kelemahan ora kaya mbiyen ahli Badar. Lah, makanya yang dari 1 banding 10, maka grite karo pangeran niku didunke 1 banding 2. Mudune akeh banget. Nggih, 1 banding 2. Dadi nek ana wong 10 niku iso ngalahke wong 20. Wong 100 itu ngalahke wong 200. Sehingga haram hukumnya nek misale nggih ana perintah jihad awake dhewe wong 1000 kono wong 2000 terus mundur. Nah niku. Jadi kudu mangkat. Niku ayat sing menjelaskan napa dhewe dikai keringanan dibandingkan ayat yang sebelumnya. Nek sadurunge 1 banding 10, kemudian 1 banding 2. Ngoten nggih. Lah, terus enten mulih ayat sing ngendikake sing luwih apik niki nggih. Yang mengemukakan nggih bahwa mendapatkan pahala yang sama meskipun seseorang itu diberi keringanan atas suatu hukum. Contoh niki misalnya niki berkaitan kalih poso. Faman syahida minkumus syahra falyasumh. Nek weruh bulan terus poso. Wa man kana maridun aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Sing lara, sing dalam perjalanan, maka boleh untuk tidak berpuasa tapi harus mengganti di hari yang lain. Lah, terus wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Nggih. Tapi kanggone wong-wong sing gak kuat poso temenanan, sing wis tuwa banget, sing wis lara tidak bisa diharapkan kesembuhannya, sangat kecil persentase sembuhnya, maka kemudian diganti fidyah. Lah, sing ganti fidyah niki status ganjarane padha karo wong sing poso. Jadi ora terus dianggap wah kaya bayar fidyah kok ganjarane akeh nyeng. Enggak. Sama-sama karena poso ade nglakoni perintah pangeran, sing fidyah juga melakukan perintah pangeran. Sama-sama. Sehingga status pahalanya itu sama. Nah, niku ayat nasakh yang mencerminkan lebih baik karena apa diberi keringanan tapi status ganjarane padha. Utawa enten ayat nasakh yang kedudukannya itu tidak lebih baik tapi sepadan. Contoh niki misalnya. Nah niku ketika Kanjeng Nabi niku madhep teng Masjidil Aqsa, kemudian dinasakh fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Madhep saiki ning Masjidil Haram. Dari Masjidil Aqsa kemudian balik ke Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram, ke Ka'bah Baitullah. Niku statusnya sama. Statusnya sama. Mergo Masjidil Aqsa juga masjid yang punya napa? Nilai sejarah yang tinggi. Masjidil Haram juga demikian. Maka misliha. Jadi nasakh ayat yang menasakh ayat atau hukum sebelumnya tapi statusnya sepadan. Nah, niku ayat nasakh. Alam ta'lam apa ta ora ngerti sira annallaha satemene Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji iku qadirun zat kang kuwasa. Alam ta'lam apa ta ora ngerti sira annallaha satemene Allah lahu iku tetep keduwe Allah mulkus samawati utawi kerajaane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa ma lakum lan ora ana iku keduwe sira kabeh min dunillahi saking saliyane Allah apa mi waliyin saking waliyin penolong wala nasirin lan ora ana penolong. Nggih. Bedane wali kalih nasir nggih. Niku sama-sama isa dimaknani penolong.
Tapi nek wali niku orang yang menolong. Nggih. Karena punya kedekatan. Niku wali. Mbah kedekatan nasab berarti sedulure dhewe, mbah kedekatan persahabatan. Misalnya koncone dhewe. Misal nih jenengan nyileh duit ning koncone nulungi lah, koncone niku wali niku berarti. Jenengan duwe sedulure jaluk itu nulungi niku wali. Tapi tek nasirin niku maknane penolong, tapi tidak punya kedekatan apa-apa dengan kita. Misal nggih ana wong kecelakaan ning dalan, terus saya dhewe kan ora kenal kuwi. Wah, itu langsung mandek melu nulungi. Lah dene niku dadi nasirin. Dadi ana wali, ana nasir. Nek wali niku wong sing nulungi karena ada kedekatan, mbah kedekatan batin, kedekatan darah atau kedekatan yang bukan darah. Tapi nek nasirin niku nulungi meskipun tidak ada kedekatan apa-apa, niku nasirin. Nah, wong-wong kafir niku diibarate ngoten niku nggih. Jadi ora ana sing iso nulungi mbah tanggane, mbah sedulure, ora ana sing iso nulungi. Apa meneh wong sing gak kenal mung tanggane wae gak iso nulungi. Hanya Allah yang bisa jadi penolong. Nah niku beberapa ayat yang berkaitan kalian ayat nasakh mansukh, kalian sebagian ingkang jelasake prilakune wong Yahudi yang harus kita jauhi nggih. Niku wau. Jadi ampun sing pertama. Jangan sampai kita karena gengsi itu kemudian tidak melaksanakan ajarane agama nggih. Jadi jangan pandang siapa yang membawa atau sing dadi panitiane perintahe Allah. Sapa sing dadi imame, sapa sing dadi panitia sedekah tidak usah dipandang. Jadi kudu mandang iki perintahe pangeran nyong nglakoni. Jangan sampai seperti wong Yahudi sing memandang orangnya, wah bukan dari golongan saya tidak mau. Meskipun tahu itu benar-benar dari Allah. Ini yang pertama. Terus yang kedua, nggih, berkaitan kalian ayat nasakh kalian mansukh. Niku ayat ingkang berkaitan kali hukum-hukum yang dulu pernah diterapkan oleh Allah. Dan niki madhabi ulama niku nggih, terutama sing kula guruni niku lebih banyak yang cenderung yang kedua. Jadi sebuah ayat itu relevan berdasarkan kondisinya. Misalnya niku maka itu tidak bisa saklek. Sing jeneng haram yo haram, tidak ada toleransi, tidak bisa seperti itu karena menungso niku kondisinya beda-beda, beda-beda. Maka nek ningali nggih, dulu ketika Kanjeng Nabi awal-awal niku selalu bertahap. Contoh niku teng pengharaman khamr niku bertahap. Makanya kanggo dhewe misalnya ngadepi wong sing memang sudah terbiasa menjadikan khamr minuman hariannya, niku juga bertahap. Dulu perintah sholat tidak langsung turun 5 waktu. Tapi napa bukrotan wa asilan. Sementing esok karo sore niku juga bertahap. Jadi misalnya ana wong sing gak tahu sholat. Terus iso sholat 2 kali atau 3 kali itu sudah diapresiasi. Mergo napa? Iki gek sinau jare. Sinau. Jadi harus menyesuaikan konteksnya. Ya kecuali wis puluhan tahun ngaku tobat salate isih semono, wah lha niku tobatnya dipertanyakan. Tapi untuk sing awal-awal karena kondisinya gek nembe wae sinau dimaklumi, harus diberi apresiasi. Wis ape nek kaya ngono kuwi lah. Sing penting lakoni terus. Yakin kalau istiqomah seperti itu akan terjadi peningkatan bertahap demi tahap, dan itu sudah dilakukan Nabi beserta para sahabat. Ngaten nggih. Jadi ojo kaku-kaku lah. Nggih. Karena Nabi dulu juga tidak kaku. Al-Qur'an diturunkan juga sesuai dengan kondisi di mana masyarakatnya itu berada. Wah, jajal niki misalnya.
Bayangkan kalau sejak awal Al-Qur'an itu langsung nurunkan ayat khamr ki haram. Kira-kira pripun? Sing do ahli khamr pripun? Wah, nyenggah lah mlebu rono lah ra iso ngombe kak. Mesti ngoten. Asal mergo napa hobine itu, hobine khamr. Hobine. Dan kalau itu sampai langsung dilarang mesti ngeboti hobine daripada. Jadi harus bertahap. Dan wong niku sekarang banyak sing antipati terhadap agama karena niku nganggep wah agama ki abot ya angel e. Salat kudu 5 waktu, ini dilarang padahal nyong hobine kan ngombe narang ngombe lemes nyong. Padahal dulu proses penetapan nggih untuk pengharaman khamr itu bertahap. Maka bagi orang-orang sing kondisine kaya ngene juga sebaiknya bertahap. Ngoten nggih. Jadi jangan kaku-kaku. Jadi itu faedahnya ayat ada nasakh dan mansukh. Ada ayat yang menghapus dan ayat yang dihapus nggih. Iku amduriduna an tas'alu wallahu a'lam bissawab.